Siapa kita? Di mana kita? Hei, Heskai! Siapa? Mbak lurus Mbak Rono menggo Rono makane di sio wis boleh lho ki ra Rono kan nyonya ra saja aku mepek rene lho sesepi ayo Rono buka Rono. Welcome to Heha Sky. Thank you.
jenenge abang-abang nggih. Metu ngendi ta? Bayar piro 10 menit.